Dek biyen wis tak tukokke ucut tali sak kotange saikine lak ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki Chandrakane namewu kuwi ucut katresnanku jare kowe melu aku lakok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang neng endi aku goleki tali kotak Salah aku goleki. Neng ndi ya? Iki mas talinge tak kundurake. Mergo paparangake. Aku dijodohke malah karo priya siji. Wis cukup mung semene bukan mas andung pasuki aku ora bakal lali yen Gusti ngaparangake mesti bali tali kotang iki tak simpen tekan ning pati tali kotang saksi tresnaku kang suci wis tak tukokke ucut tali sak kotange saikine lakok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki Chandrakane namewu katresnanku jare kowe melu aku lakok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang neng endi aku goleki tali kotak tak omongi Mas Arya iki mas taline tak kundurake mergo paparangake aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mung semene wae Amene bukan mas andung pasuki aku ora bakal lali yen Gusti ngaparangake mesti bali tali kotang iki tak simpen tekan ning pati tali kotang saksi tresnaku kang suci tali kotang saksi tresnaku kang suci